larak disampirke Selamat malam Mbak Eka. Nggih, selamat malam Yung, Mbak Yung. Sehat? Pangestunipun sehat. Alhamdulillah. Iso sowan rene panjenengan diarep-arep kalih besane Pak Cip sing saking Pacitan, sing rikala putra nomor 2, kula ya karo Mas Yuda ditimbali sowan rene. Nggih. Tahun 2019 menawi mboten kenten. Nggih, heeh. Mila niki diaturke lelagon Banyuwangi, kula nyuwun gerajakan Banyuwangi nggih. Nggih. Men dibawani. Saiki tak enconke Mbak Niken tak enconke karo Mas Yuda. Nggih. Eka tak enconke rombahe. Ayo kuwi. Ya, Mbah. Karo. Ken, awakmu ya penak munggah derajat untuk bojo iki. Mau kan karo kene to. Heeh. Lah aku ki karo otok ongrok iki piye? Otok ongrok. Pengalamanmu piye? Pengalamanku Selama sama dia. ya anu ngempet. Tak kira kowe mau guyang-guyu ki seneng lho, Ken. Ngapur ae. Ngempet bae. Ngempet tuh ya. Ora apa-apa kae ditelateni wae. Nggih. Ya ta, enake ya mung kuwi. Aku kan ora iso mempermak ya wajah kan dipermak ya wis angel ya. Sangel. Lepis yo piye dipermak. Iki anu kok Ken rapi kok. Ora gur jarik tok sing diwiru, rai barang wirunan to. Ngenyek, rai kok diwiru ngenyek to. Anu rapi, piyai sing rapi. Ya, ya. Kowe kuwi oleh aku wis bejo kemayangan lho. Waduh, duh, duh. Lah kok iso bejo kemayangan lho. Lho wong entuk wong gedhe dhuwur kene kowe kita kowe. Dhuwurmu sak meter kotor. Lho kok Namanya perempuan ki ya ngono kuwi. Jenenge body swimming ya Mas ya. Body swimming nggih. Body swimming, swimming kowe. Malah renang iki ngopo ya. Niken rene nduk niken, mbok menawa iki dadi jodohmu lho, sapa ngerti. Wah. Iki. Sapa ngerti? Sapa ngerti nggih. Alah kuwi paling niken anake sungkono paling. Aja ngawur. Niken iki. Ayo kene, mentaram terus. Ayo. Hai ao ngetan bali ulang ono lho tuk. Selamat malam Cahayu. Selamat malam Mas Bayu. Nggih, sehat ta, Nduk? Alhamdulillah pangestune panjenengan kula sehat selamat wilujeng Kang Mas. Sehat berkah rezekine Banyu Mili. Amin. Nggih ta, suarane tetep utuh. Nggih. Asmane tetep nyambar arum. Amin. Nah, tetep dadi apa kuwi contoh penyanyi-penyanyi adik-adik panjenengan. Nggih. Panjenengan ora mung nyanyi wae, ning ya iso sesindenan. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Nggih. Syukur iso ketemu nang kene Cahayu. Nggih, kita tuh udah beberapa kali ketemu ya Mas ya. Nggih, alhamdulillah. Alhamdulillah kita selalu bertemu ya Mas ya. Amin. Iya. Mula sing jenenge jodoh kuwi ora kena kinaya ngapa. Jodoh ora bab perkara bebojoan wae, nggih ta. Ketemu karo ibu-ibu abdi panjenengan berarti jodoh karo kanca-kanca waranggana, nggih ta. Ketemu karo Mas Yuda sing bagus, tegese dadi jojone Mas Lho Mbak Yuda. Niken. Minggira to ndasmu ndeleh ndas kok iso wilujeng dalu. Pripun kabaripun sehat nggih? Alhamdulillah aku sehat. Kula niku nuwun sewu dangu, mboten kepanggih panjenengan tapi sakniki panjenengan pun benten kalian biasa. Iya, aku tuh sekarang udah perawatan Om Yudo. Oh, ngaten Iya, nggih. jadi agak cantik gitu, agak putih gitu Om Yudo. Glowing. Oh. Wajahnya bersinar. Iya Om Yudo gimana kabarnya? Kabar saya baik. Iya. Alhamdulillah. Sampean kesini tadi jam berapa? Aku tadi pokoknya sampai sini sekitar jam 8. Jam 8. Iya. Aku jam setengah 7. Jam setengah 7? Iya. Aku tadi perjalanan dari Kediri jam 5. Aduh, kok apa? Kalau marah. Matane. Tak
apake kuwi? Kok iso nesu ki lho wong sing kliru ki kowe lho kok iso. Itu namanya pelecehan. Pelecehan kowe. Wong enek wong lagi wawan pangandikan mergo suwe ra ketemu kok ndeleh ndas kok malah ning gone. Nggon ngono kuwi. Lah wong kowe iki lho ya sing ra umum ya kowe iki wong loro. Ya Kok sampean iso? kudune lek iso minggir ning kene apa minggir ning kono. Wong ngerti ket mau aku ya nang kene. Ya Kenalan iki. sabar, jenenge wong ki arep tetep mangan ngene iki temu kangen ki sabar. Enek wayah dhewe-dhewe mau pertama karo Mas Bayu saiki karo Om Yudo. Karaku. Ngono kuwi kudune sabar. Waplok ngono lho bocah. Lah tapi Ora terus malah ning gone mburiku, masa ya aku nyapa karo Om Yudo masa arep ngene-ngene ya ora Ya, pantes. paling ora ki Sing kan- pantes ki malah ngene. Lah, Iki jenenge sopan Sopan santun. santun. Adab itu harus dipakai gini. ngono ki nek nggurine iki ora enek uang Lah oleh. sampean ya ngono. salah sampean nyapa ning mburiku kudune sampean iso rono. Mburi- Iso ning tengah-tengah penonton. Ana dagelan ora dijak omong kok ning panggung, tegese dagelan ora duwe isin. Dagelan rai gedhek. Gedek. Sapa? Kowe. Aku. Iya. Pancen iya. Pancen iya. Wong ora duwe isin kok sombong ki lho. Lah nek aku lama sudah kenal dengan Mbak Niken, Mas Bayu pun dangu kenal karo Niken. Lah kowe ki lho sapa? Mas Kowe ki lho Bayu sapa? ki masku dhewe. Nah. Om Yudo ki omku Om dhewe. aku ki. Kabeh ki sedulur. Lah sampean ki lho sapa kok wani-wanine kaya ngono ning aku? Lho, aku ya om. Om apa? Omplung. Ambune Mbok ya aku baju. dianggap om, kabeh dianggap om, mbok ya aku anggepen to. Sampean iki aku tuh bisa nganggep om itu kalau dia itu mempunyai uang yang banyak. Lah. Terus ambune sing wangi kaya Om Yudo resik ngene iki. Ambumu ambu gak enak lho. Lah kowe ki lho jejer karo Niken, delok Ambune. jejer karo Niken. Lho, delok Niken kaya dirembet uler lho, delok. Ambune bathek gak Lah enak. iya, kowe iki piye to? Kowe iki pengen gawe rai iki lho ya ngengkel lho iki. Rai sing sijine rong garing, Dek kodanan iki jare Om Yudo ki gandengane ganteng. Ganteng. Lah kok ngisin-ngisini ngene? Iki jane ke omah yo ganteng Mbak Niken. Ganteng. Sarene iki mang budal rene gak numpak mobil, numpak pickup. Lah terus Manggoke ning guri kanginan Mas. ora ini kangenan dadi mawut. Mabut, raine terus mingkup ngoten niku. Dadi rai kuwi kaya payung. Iso mingkup Oh, barang. Kok adoh men to Sunan. ibaratnya kok adoh men ayo. Mbak Ya. Niken Iya. menghaturkan apa kepada mempelai berdua? Oh, buat Nggih. mempelai berdua namanya Dongake apa? Mbak Parfum mau ya. Heeh. Nggih. Mbak Parfum karo Mas Oh, Sobo. Mbak Mas Parfum. Doni, Mbak Angesti bening wangi. Bening wangi ya Mbak Parfum. Mbak Bening. Nggih, Mbak Wangi. Bening karo Mas Doni. Karo Mas Doni semoga menjadi keluarga yang sakinah mawaddah warahmah. Amin. Semoga langgeng. Amin. Amin. Semoga berbahagia selalu sampai akhir hatinya mautnya memisahkan. Amin. Moga-moga dan cepet dikei momongan. Amin. Wis sing Oh. penting berbahagia selalu. Mesti mandi sing ndongake wong isih suci lahir batin. Lahir batin. Mas Yudo ndongake genah mesti mandi wong kulino ngaji kok. Betul. Ah, iya. Alah, apa Aku percaya nek Niken iki jek suci. apa suci? Lho, susune sak panci. Kok tapoke. Eh, eh, Ngene iki lho, beli. labe. Eh. Labe ku ra clohak-clohak nek muni. Mabok. Sami Eh. karo aku. Nah, Hah? syukur. Kat dek mau ning gone mburiku, terus mari ngono saiki ngelane susuku sak panci maksudnya piye? Apa to Ken, kan iki wanimu karo cah cilik. Jan iso. Masamu Aja apa macem-macem ora? kowe karo pendekar nyaran. Kok iso Pendekar demam berdarah to. Ayo. wong kok iso. Mbak Niken ben ora gelo atine to, Mas Mondol. Saiki sampean gandrung Niken ditembang. Dirungrung. Dirungrung. Kan ki seneng. Etok-etok sampean makili Mas Doni. Ya. Lah kok mau piye to? Ma, aku mesti aku wis yakin iki suarane welek. Lho. Wong aja sok nyepelekke. Wong aja didelok raine, ya ta? Arep raine iki kaya bokong dicat. Ning kuwi suarane, wah, iki dape-dape. Niki nyolong ketek Mbak niki. Sok ya nyolong marmut barang. Nyolong Kirek petek. barang. Mula ayo saiki Mas Mondo Jajal. makili Mas Doni Sidoasih. Rung-rungan ya, Cal. Mbak Niken makili Mbak Ngesti atau Mbak Bening. Oh, Ayo. totomane kula dadi Mbak Bening. Heeh, Iki dadi Mas Doni. Ya. Mas Doni, Mas Mas Doni Doni. sing lara tipes ngono lho. Ora, tapi yo aja situasi lah. Lah apa? Lah Lah, apa? apa? Gak Isane situasi. apa? Ganti selendro eh. Oh, ya. Gandrung niku. Gandrung selindro. Karo Mbak Niken. Nek situasi kan pelok.
Iya. Wah iya. Wah hafal saiki iso wis hafal laras bareng saiki. Wong ya. Ayo slendro ki apa tembange? Lho. Ana ki podang kuning. Nah, Ana terus? sriuning. Nah. Terus lho. Apeh ana apa jula-juli lho. Ya. Oh, iya. Terus Nah, Rika arep Modelnya nyanyi ngetes apa? modelnya. ora, lah ya terus nyanyi apa sing nggo gandrung ki lho apa? Iya, Apa masa sih? ya arep nyanyi Kowe arep podang sai- kuning. Sainem apa bangkur? Sinom kok sainem. Apa jajal kali? Apa? Sriuning dibawani wae. Oh ya. Sriuning dibawani. Ya. Sing dadi sriuning nduk niken. Oke, kowe dadi Wiratmaya. Dadi pembantu Oh, anu to Sriuning. Prahmen Wiratmaya Sriuning. Oh, arep nganggo pramen. Dekan Oh. kersane kula siarne Oh riyen. iya. Tuduk. Rodok tok. Kebiar kebiur. Wong adus. Terus suami kebiar. Wong adus. Kae kaya MC kan lho. Gebyar. Biar Kembang api mau gebyar-gebyar. Kebiar. Nuwun sagung para tamu kakung Sumauna Putri Wilujeng Dalu. Wilujeng pepanggihan kalian seni tutur tradisional ketoprak abdi laras budaya Irama. Sangat dikelenggan dalu mangke kepareng hamba barlampan kanthi ira-iran sriuning mustika tuban. Dene para paraga ingkang hangayai jejiban ing kelenggan dalu mangke Diah Ayu Rara sriuning dalu mangke kaasta dening Mbak Niken Salindri. Raden Wiratmaya dalu mangke Sriuning sinten? Mbak Niken Salindri. Baleni. Nggih. Diah Ayu sriuning dalu mangke katindakaken dening Mbak Niken Salindri. Tepuk tangan untuk Mbak Niken Salindri. Raden Wiratmaya Sriuning sinten Pak Sutradara? Mbak Niken Salindri. Oh, sing kuwi kan mboten pireng. Baleni di. Sriuning dalu mangke katindakaken dening Mbak Niken Salindri. Tepuk tangan. Wah. Iya. Penontonnya budek kabeh. Mau diomongin kan Salindri aja takon ae. Lah ekse lho. Wiratmaya Nah, dalu mangke katindakaken dening kula piyambak Cak Yudun. Kowe lancang ngono kowe iki lancang ya kaya kowe. Aku sok apan. Yo sik to. Adipati Sira lawe. Lah iki lho. Dalu mangke katindakaken dening Ki Prastya Bayu Aji. Ayo Mas Bayu ngadeg kayak ngene-ngene Mas. Kaya melok. Kaya melu. melu wong aku iki lho. Anggota. Kru produser kok iki. Danane ngepres masuk melu. Dene Mas Mondol dalu mangke kadhapuk dados ula. Ula nyembur ndasmu. Mas Mondol dalu mangke kadhapuk dados Raden Wiratmaya sagung para tamu. Kados pundi babaring cariyos ing kelenggan dalu mangke wasana wilujeng amir saking ngantos purna ing adicara nuwun. Nuwun tok. Nah, niki totoke sriuning sakjroning taman. Nggih. Nah, Taman apa? Taman Makam Pahlawan. Arek mendem mbokmu kowe. Taman Keputren ki lho. Yo, Sriuning ki ngudarasa. Sampeyan mengke ngeten, Iki Mbak. arek udo yo. Ah, nah. ngudarasa. Ngudarasa kuwi sambat karo awake dhewe kok udo piye to. Kowe ning kono sik lho, kowe ning rombongan sriuning ngene. Saka rumangsaku ana ing Kadipaten Tuban iki ora ana priya sing paling bagus kejaba Kakang Wiratmaya. Mlaku rene, Mbak. Oh, tadi ora blockinge ora ning tempat lain. Menguasai panggung. Menguasai panggung. Nanging Heeh. apa bisa ya aku sesandingan karo Kakang Wiratmaya? Terus kowe wir, wis saka kono lho wir. Wir sapa lho? Wiratmaya lho, tak singkat wir ngono. Wiratmaya rol celuk wir. Ben maksudnya singkat lho. Terus wis saka kono krungune langsung ngene wir. Aku piye? Bisa ya Yi, terus dak ngono. Oh, ya iki. Paham ta? Ya. Wis latihan ora gelem teko, wancine pentas malah latihan. Meng ngono tok ta? Ngono kuwi tok. Ya. Bisa ya Yi. Bisa ya. Ah, ngono. Ayo. Gampang. Ayo. Mangga Mangga, iki kan. mangga. Saka rumang. Ngeten, Mbak. Ayo. Saka rumangsaku
Bisa Yayi. Usah. Tak biacak dasar. Kurang apa-apa sih saka kok. Urung wayahe metu barang kok. Iki Esuk kapan? Esuk ngenteni iki lho. Goblok. Lah ngapane ming kuwi aku selak lali kok. Kaya ngono ketoprake kon payu kaya. Ayo. Saka rumangsaku. Terus piye nek kamu? Ing Kadipaten Tuban iki Rana priya sing paling tak tresnani kejaba Kakang Wiratmaya. Nanging apa bisa aku sesandingan kalian Kang Mas Wiratmaya? Wir, wayahmu lho. Ya, krek. Wir. Dul. Wayahe metu. Ndul, Kurang banter, Pak. Kurang banter. sik ya sabar pemaine lanang rada budhek saiki. Apa bisa aku sesandingan kalian Kang Mas Wiratmaya? Wir. Woi, wayahmu lho. Wir. Wayahmu lho. Wayahmu metu lho. Wis ping pindho lho. Bisu Yayi. Telat. Bisa kok bisu. Bisa. Wis telat kleru. Bisa Yayi. Tudak tak. Oh ya. Nah. Apa bisa sesandingan ya baleni? Apa bisa aku sesandingan kalian Kang Mas Wiratmaya? Bisa Yayi. Tok. Alah. Mas, Dadi apa iki to? ngerti toprak ora? Wiratmaya ki rol alus iso kaya sabrangan. Rol bagus. Lho. Seneng guyu Rol ra. guyune ditata paling ora. Lha ping 3 ae. Ketok wibawa. Ngono lho. Yayi Sri Uning. Guyu sik. Guyu asik. Metu iki guyu sik. Guyu. Ya ora usah ditungi to, Nyuk. Kuwi rak mau dienggo gampangke sing anu to ya. Lah kok lali kebatut kon balik nih. Wah, nek ya boten sak diitung apa nek ketoprak guyu diitung. Ketok nek disetel biasa lho. Sing natural acting. Penonton kok cerewet. Kok kari nonton ya lho kok. Aku bayar lho, Nyuk. Penonton tuku karcis lho. Nek ra tak tukoni ketoprake mangan apa? Lah, Anggaran mepet ke melu. Ayo, baleni metu guyu. Metu. Ayo. Yayi Sri Uning. Guyu sik. Ngono kuwi lho barang lali lho bocah omong-omongane. Ayo guyu. Iya ta. Guyune Guyu rol mau lho, guyu kaya rol kok. Gitu. Ngono. Jajan. Ya wis. Yayi Sri Uning. Enak. Aku tresno marang sliramu Yayi. Iya. Mula kuwi ora usah kuwatir karo pun Kakang Yayi. Apa kowe gelem tak Alah. Dirungrom. iki langsung Heeh. Aku dadi penonton tak balang sepatu kok. bayar 500 sih kok ya drewete. Kancane 1000 bayar 500 brosot sisan. Ayo. Yayi. Mora gaget ketemu rampun Kakang Yayi. Sakmenika kita dereng sah Kang Mas. Ampun nyekel-nyekel tangan kula Kang Mas. Ingahingi. Ingahingi. Rol bagus kok ingahingi. Rol bagus kok ingahingi. Lho sire rong sah. Yo Mas demek iki aja cedak-cedak ngono ae. Wong lagi kasmaran ki ya ora apa-apa Yayi. Urung usah wong mung demek tangan tok ora nek meteng. Wah. Dirungrong. Ya. Yayi. Sejatine kula niku tresna kalian panjenengan Kang Mas. Kaya mangkono. Ning napa saged kula niku sesandingan kalian panjenengan. Aja kutawir Yayi. Aja kuwatir. Kok tawir. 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 Ketoprake pekok. Kene Yayi. Siramu ora perliwedu. Ora perlu wedi. Perliwedu. Aku iki anggere jejer kene mesti anu lho. Grogi. Kami sosolen. Aku linone jejer cempe kok ayo. Ayo. Yayi, mara gaget caketan marang Kakang ya. Siramu bakal tak gandring ana ing kamar. Gandrung. Gandring. Gandring yo madro digandring. Dik rung anu lho. Gandrung. Tak Intingane. gandrung.
Wes. Oh wis ta. Yu. Ayo. Nadia Memanismu. Edan. Ketoprak edan. Maju do. Ketoprak edan. Mondol edan. Wis mari. Wis mari kok. Wis nggone dokter Kardimin terus mari. Dawa nggone dokter Kardimin. Ayo. Memanismu. Arep marai. Boten Pak. Boten Pak. Lancang. Boten Penonton Pak. kok marai. Ayo. Memanismu kang jiwat. Alah. Kok tadi jula-juli lho. Juli lho kok iso. Lah piye? Memanismu hangu. Arep marai kaya kae. Ora. Ora. ya wes rasa Om Yuda menang. Mas Mas Bayu menang. Wis. Memanismu kang jiwat. Kaya ngopo suaraku Yai? Wirat Moyo kok gundul nganggo iki kok gen bagus. Oh nggih damel ira-iraan. Lah ya no. Wirat Moyo. Wirat Moyo gundul apa ya enak. Lah ya. Ora. Ratake mundur. Lah kira dik ngeten nggih. Mundur. Jan. Agawe runciting kalih arep marai. Ora. Niku anu to, Mas Yuda. Wirat Moyo sing gembira. Sik to. Kuwi ketoke mengganggu ira-irane. Anu to lho gen pas diganjel iki mburi. Oke nggih, ben Ketoke gede. gede ndasmu gede. Nah. Lah, saya. Ya anu Wirat Moyo Wirat Moyo sing gembira karo mesem guyuk karo brebes kaya wong nangis sedih ngoten iki, Mas. Wong gandrung iki kudune wajah iki sing seneng, kok iso nangis. Heeh, nyapa. Lah iya. Ora nangis piye? Nyapa? Panas. Apa sing panas? Lakonku panas. Kok iso lho? Wah, omahmu yo ora. Kok iso lho? Ki mung kok malah teko kono lho njupuk ya apa? Jumbo kok iso. Enek apane? Enek apane? Ya jan tadi delok. Aduh, Ngapa? Nyapa? digawe fresker. Jare sitahe masuk angin. Ora apa-apa, jarene masuk. Jare sitahe masuk angin. Silahmu lho ben gak masuk angin, utekmu ben encer. Aku wis ra duwe utek. Mas Anto mbujeng. Ayo coba baleni sing serius. Memanismu. Ah ngono. Kok bolak-balik marai ya. Mboten Pak. Ayo. Aku iki lho wis iso. Iya. Apa ndak diwarai. Kaya pinter-pinter dhewe. Nggih. Ya. Lara. Alah. Kowe iki lho lara apa? Kencing manis. Wong rara kok iso lara lho. Rara. Ngono. Biar marai. Ya. Ngapa? Ya ora apa-apa. Salah diwarai ra gelem. Rara apa? Ki arep ngapa mijeti aku? Arep nguyuh. Piye to piye? Lah wong kene wis persiapan ngene dadak cek arep ngopo? Kan ra ngerti jenenge Sri Uning ki masih polos. Oh, aja manja ya sing lanang sing ngandani. Kowe iki sing sabar ora yo. Jrune jek polos kok. Tak pangku Yai. Ora omong. Oh iya. Ndang Wis posisine ngerti. Kuat lah. dan sikile kaya pipa. Ya Ndang. Rara apa kang sinedya. Ya gini kira. Apa? Wong paling rugi sak ngalam donya ki ya Pak Cip. Lah kok iso Pak Cip rugi manggap lho. Lho, wong mbayari larang-larang ora iso mangku. Ah. Ora rugi. Larang lho. Ngene iki undang ngene iki lho, larang. Ngene iki 75 ya. Ngawur ae. Wis ben Ken, wis ben apa-apa. Ben apa-apa. Ben go kenang-kenangan. Kok menawa mung karek iki isone mangku ya ta? Oh nggih.
Nawa Omongane. terakhir. Lah sesuk apa mangku? Wong sesuk ora petuk. Heeh. Oh Tapi iya. kok boyak ya Mas? Iya. Kayak Gembah, kayak numpak opo ngono lho. Sabar, tenang wong lanang ya Mas Mendel ya. Cok wong lanange. Wong lanang e. Wong lanange. Yo. Sri Uning kan apa selerane kan sing kuat-kuat. Iya. Aku ya kuat. Yo. Aja ambruk, mah. Alah. Ngono kok jare kuat iki lho. Ngono kok jare kuat. Wiratnoyo ki ora sak-sake ngono kuwi lho. Lho, ngene iki sik. Sing Palas. Lho, aku iki kuat wong lanang mangku wong Lah kok wedok. tiba ngantinan. Lho, wong nek sing dipangku ki anteng meneng no wong lanang ya kuat. Lah iki dipangku. Ha dipangku ngene. Sapa sing ngono? Sing ngono sapa? Wong sing Kono sing dipangku. mumpek, sikilmu kencing manis mau. Kuwi ngono buyutan lho. Pancen iya Lara ya monyet. Yo. lara mengso dilubar iku ya penak. Yo, tutuke sik. Ora ero. Yo. Ndang, dinapure? Yo. Umpama Yo, tutuke kan. mundutan Siraya tremos yo. Nani Rukmi lo mampah. Tamtu. Hah? Tartamtu. Oh tertamtu ya ya. Larang-larang yo. Kliru. Wis, Apa yo keliru wis apa kan ora ngalaoken Apa? ben wis ge ditutuke leluhur Ben. kae yo. Ndang. Ndang lelure kaya ngapa leluhur. Monggo leluhur. Sakit loh hatiku. Terima kasih pedanyangan. Yo. Aku leluhur. Dang. Siraya. Tartamtu tak tu ruti Ibarat wong numpak. tahu. Perahu kok tahu. Praune momo tahu. Oh iya. Aha, yo. Yo. Nyek. Dah. Nyek. Perahu. Perahu. Lumampah tanpa welah. Piye suaraku? Ya api ya. Nenoe nano. Neoenan. Neng madyaning. Ning madyaning jala nindi. Nindi. Kok iso nindi? Nidi. Nindi kok nindi? Nidi. Lah nek wong kaya ditindhi. Ya. Ah, ayo. Ya le ya. Temak. Temak kunjing agawe Anginjang. anginjang ning padung lingan. Yo, langgame Mbak Niken, monggo Sri Uning sing beksa khusus Mas Yuda. Maka. Oke. Sing ora disebut ngalih. Kali apa? Ya, Ora mantu disebut. ae. Ayo, Mas Yuda sing joget. Siap. Sepet-sepet sawone entah Apa wi? dimpet-pet ra betah. Ya kowe nek kono duren cangkokan, Nyapa? leren rokokan. Apa wis diwehi? Urung ya sorry. Rung. Sri Uning masih katuban lapat tresno. Lololing, lololing. Saboyo Gonggomino Mas Anggit. Monggo. Eo au. marang Raden Wiratmaya ngawos prasaja kanan prabandri
walang gegek walange kadus ning putrane ati mangsa mati nalikane Irama seger Kang mangga yo siji-siji sing joget Mas Yuda sik yo yo hey Mas Yuda, yo. Jenggleng yo. Mondol. Marang Raden Wiratoyo kampus prasaja banter berhenti. Mas Yuda, yo. Mas Yuda, yo. Piye? Ngapa? Nyapa maksoi? Kok kok maksa iki ngapa ta? Piye kose? Ora. Kok malah kaya wong sekarat. Gendenge rene kok cacahe lho men sak senti karo aku. Kok iso men? Sentimen, kok men sak senti piye to? Sentimen. Yo sentimen, Ding. Piye ngapa sentimen iki piye? Lah, kaya Yuda iki dijembengne mbok bareng. Jenggleng. Jenggleng. Coba sing joget band iki kan ya. Ayo anu sak apa Sri Huning ya coba kan mang joget Sri Huning. Mesti katuban. Enak. Lapan He. Oh. 100 itu jatah ya jeglengane Jatah, 100. Oke. Terima kasih. Ya Mas Yuda, Mas Oke, Yuda. oke, oke, Ayo, oke. ayo. Gila, gila. Sri Huning. Mesti katuban. Lapan tresna ning sabaya pati. 100 Mas Yuda. Nuwun Mas Bayu. Wah. Ayo kuwi. Aki. Aku. Ning mesti katuban. Tresna ning sabaya pati. Lah, Telat. Kesuwen. Telat. Pesan kas Mas, pesan kas. Tak pas-pas niki kok. Ya, Ya. Sriyoning mesti katuban. He. Sabaya pati. Piye? Mas Yuda pisan Mas, Mas Yuda. Oke. Sri Huning. Mesti katuban.
nggih. Ki. Pokoke pas 100. 100 pas. Ngono tok ya. Yo, Dang, pas ki yo dipaski yo, yo pas ki. Pas ki. Ya. Enak. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Pas Mas Imang. Imang pas Imang pas. Iya pas. Pas. Alhamdulillah. Iya pas entek dite ya kan wis pas. Eh, Dite wis entek pisan. Wis 300 dibuang 3 wis pas. kere. Ning ra pas. Yang penting kan pas. Marem atine. Marem nek pas ngono wi. Yo pas tapi yo satu serenek. Mbak Niken, Nggih. niki manten nyuwun wewayangan. Oh, Nggih, ya. diaturke merga niki Mas Doni gitu. Mbak Agnes ini ku dadi wewayangane Mas Doni. Mung tansah ketok-ketoken kasulistiane. Baik. Nggih. Monggo, yo diaturke gen buka celuk sik Mbak Niken. Wewayangan dilanggamke. Monggo. Ya, Nduk. Monggo. Mewayangan kang raridu ra ilang saka pikiranku wis lali nyatane ora bisa lali
wedok niki kan main leren sik. Nggih. Lenggah mriku sik ora sado-ado. Ya, nggih. Ayo aku nyuwun tulung Mbak Ayu kene jumeneng kene. Monggo mentaram-mentaram turung. Yo yo ae aowe Mas Yuda, Nggih. kula sak kanca matur nuwun awit niki dipun paringi ngampil pusaka gongso kaliyan ringgit. Nggih. Agemipun Bapak Raji, Pak Suraji. Pak Suraji piyaine lenggah wonten ngajeng. Nggih, kula wis bageke kalih kula. Nggih. Wah, kula jan kan napa gumun gamelan apik kaya ngene. Wah, saestu. Wayang hebat kaya ngene. Nggih. Hebat, hebat. Ah, wiwit awan wis kagem napa niku kelenengan. Uyon-uyon. Nggih. Nyatane ya gamelan kopen tenan kok. Nggih. Saestu. Heeh. Yo Malik Slendro, Malik Slendro. Nggih ugi salam hormat dumateng Bapak Wakil Bupati Mas Santo nggih nunggani. Oh nggih. Ingkang Pak putra Wabu. nggih ngasta wonten dalang Mas Dio. Oh nggih Mas Bareng Dio. nenggani Nggih, Pak pokoke Camat Wilujeng Dalu sayanipun. aja nganti kembo oleh sinau ten pedalangan nggih Mas. Nggih. Heeh. Iki ana sing ngresake anu Mas, podang kuning. Nggih. Kala Kala- diaturke sik. Kala wau nggih wonten ingkang ngersakaken anu saking Mbah Lurah menika anu menapa menika tembangipun Mbah Sukron Hasbunallah. Oh nggih, nggih iku diaturke. Nggih. Lurah kala wau. Yo podang kuning buka celuk Mbak Ayu. Siap, Monggo. siap, siap. Yo. Esuk awane ngomah wis ora ngasah kaluyuran aku golek isih tak sayang obat-obat menerangku golek ini ora krasa esuk nganti pagi Gonggo Mino. Yo Mbak Ayu jogetana sik. Yo Mas Yuda. Gonggo Mino ayo. Yang
Terima kasih, matur nuwun. Matur nuwun Mbak Ayu. Niki gandeng anu Mas. Nggih. Garwane rak saka Banyuwangi to. Nggih, leres. Nggih, niku aku tak ngaturke lakon Banyuwangen sik. Siap. Nggih, ayo aku nyuwun Mbak Niken karo Mbak Eka prihatining sih gen jejer ning kene. Nggih. Monggo, Mataram turuk. Yo. Ae ah. Belarak disampirke Selamat malam Mbak Eka. Nggih, selamat malam Biung, Mbak Yu. Sehat? Pangestunipun sehat. Alhamdulillah iso sowan rene panjenengan diarep-arep kalih besane Pak Cip sing saking Pacitan sing rikala putra nomor 2 kula ya karo Mas Yuda ditimbali sowan rene. Nggih. Tahun 2019 menawi mboten kentu. Nggih, heeh. Mila niki diaturke lelagon Banyuwangen kula nyuwun gerajakan Banyuwangi nggih. Nggih. Men dibawani saiki tak enconke Mbak Niken tak enconke karo Mas Yuda. Nggih. Eka tak enconke rombahe. Ayo kuwi. Ya Mbah. Ken, awakmu ya penak munggah derajat untuk bojo iki. Mau kan karo kene to? Lah aku ki karo otok onggrok iki piye? Otok onggrok. Nak pengalamanmu piye? Pengalamanku Selama sama dia. ya anu ngempet. Tak kira kowe mau guyang-guyung ki seneng lho, Ken. Ngapur ae. Ngempet bae mau. Ngempet tuh ya. Ora apa-apa kae ditelateni wae. Nggih. Ya ta, enak ya mung kuwi. Aku kan ora iso mempermak ya wajah kan dipermak ya wis angel ya. Lepis yo piye diper. Iki anu kok Ken rapi kok. Ora gur jarik tok sing diwiru, rai barang wirunan tok. Ngenyek, rai kok diwiru ngenyek to. Anu rapi, piyai sing rapi. Iya, iya. Kowe kuwi oleh aku wis bejo kemayangan lho. Waduh, duh. Lah kok iso bejo kemayangan iki lho. Lho wong entuk wong gedhe dhuwur kene kowe iki kowe. Dhuwurmu sak meter kotor. Lho kok Namanya perempuan ki nyepelekne. ya ngono kuwi. Jenenge body swimming ya Mas ya. Body swimming nggih. Body swimming, Swimming kuwi. Malah renang iki ngopo ya. body swimming ra oleh ngono kuwi. Wis, saiki memperbaiki keturunan. Umpama sok Mas Mondo karo Eka ki anak-anak, ya ta. Nek wedok ayune kaya mboke, dedeke kaya bapake. Lah. Ngono ya, dadi Ngono kuwi. Apik lah nek lanang. Nek lanang ya baguse kaya tanggane, ya ta. Lah ning kondase anu ndas katembat iki. Berarti tanggane ganteng-ganteng. Ya Mbak Niken diwiwiti sik. Yo, Nggih. dibawani umbul-umbul belambiangan. Nggih, dipun jenglengaken. Jengleng no. Siap. Eman-eman Cocok, kok ae. Niken kok. Niken ora dijenggleng. Membiak mayone man. Monggo Mbak Siap. Niken sing jengleng Mas Yuda. Monggo. Siap, Ya. siap. Nimbali Mas Yuda iki cucuk. Waduh, telak tenan. Nah, Nimbali Mas Yuda karo Mbak Niken ki cucuk. Cucuk. Sing putri suarane ayu, Nggih. jogetane apik, Nggih. sing lanang bagus, jenglengane ya jos. kula Kula nggih bojo kula nggih bagus kaya tikus. Ora apa-apa enek. pancen bojomu kuwi kakus. Bagus. Jumbleng. Ya Mbak Niken, suarane. Suarane yo tek yo. Yo! Enak aja. Ayo kae ganti. Ayo pasangan iblis ayo. Ya aja iblis paling ora ya gundul pringis ngono. Iya Kak, nyerah. Kosek. Alah. Ngenteni, kok ngenteni sik. Apa kok mesti dhisik. Mas Mondol,
wong ki aja anu ya, aja gelo. Iki eneng bebungah. Lho, sik. Nah, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Wilujeng Mak Jangik saking Biro Perjalanan Wisata CV Riantur. Oh Pak, nggih. Mas Riantur. Bayem Kalang Ngawi ngaturaken selamat menempuh hidup baru untuk Mas Doni dan Mbak Wening. Lagune Manut. Lah iki lagune Gerajakan Banyuwangi. Mas Mondol, Nggih. didum sing rata. Nyok kene. Wiwit saka Mas Yuda niken karo Eka. Ayo. Didum sing rata. Didum kok kene gen adil. Nah. Kabeh iki kudu eneng anu. Awakmu. Ya. Oke. Makasih. Ya. Ya Kak, ya Kak. Nggih. Kirang 100, Mas. Bati kowe. Kok kene kono lho kok iso ngantek ilang iki lho kok aku 100 sampean piro? 1. Sampean piro? 100 rata. Wis rata kok iso. Jam rata lho. Wonge papat kok. Oh, kleru kok kono genti dijaluk ditung kok kono genti. Balik. Kleru itu. Biru ki lah ngenduk. Ya. Baik kasih. Nah, Siji, loro, telu lah. Mas ta? Panggah kurang. Kurang 100 kok. Kok tengah. Balik Kudu dine. ngono iki kan. Kok mandem ngene kok iso kleru. Tendang. Ayo. Siji, Iki. loro, telu. Panggah kurang. Kurang piye to? Sik kok. Oh, sik. Iya to. Belene to. Umpen kabeh wis. Nesu. Kok nesu. Nesu. Enggak masih to ditung. Nggih. Ora kok siji ora Yo. kabeh. Yo. Monggo, Yo Kak. Pak. Monggo, Pak. Nggih. Nyerah. Monggo Mas Mandol, nggih. Pak Cipto. Kula dereng. Nya. Gua ndak nangis iki lagi. Kalah. Alah. Tenang kurai. Tenan, mbok yakin. Guyon ngarai. Ora. Sumpah. Iki nang kene to? Nggih. Dudu dekmu to? Dudu duwekmu iki. Mboten. Nah, aku ya ora duwe. Delalah aku nemu tak jipuk. Sah. Lah wis, syukur salahe rancang. Wis. Randang cipet to. Walah. Jangkrik. Tapi sampean Mulane turun. iki dilonge iki dadi Kono Iki dilungi 100 ning kon nyusuki 95 karo Mas Bayu. 5.000 cik butuh. Ya Kak, ya Kak. 1000 nggo Pak. Nyeram. Ayo, kaya ngapa, Mondol? Ya. Mungkin. Gurene aku lak bojomu. Gawak. Dene sing wedok. Gawak sering ilang kuwi nek nggo dhuwit sering ilang, gawakno ae. Nggo contoh mantene. Nggo contoh mantene. Ya Kak. Tuh. Ya. Nyeram yai. Posik. Ta urung lho. Yo, Nuswan. Noswan toro. Nyeram ae Nuswantara ya kowe. Ya. Ya, niken. Mbok kaya Cak Yuda lho, polahmu wis kaya wong setep. Kok mak kutik. Kaya aku karo Mbak Nike ne wonge serasi, pomo mlaku bareng no ibarat Romeo dan Juliet. Sama-sama mlaku bareng. Wah, Mbak Eka badhe guak batang nggih. Batang untuk pecah. Iki ora Lah kuwi batang. apa? Iki calon batang. Ya, Mbak Niken. Ya. Banyu. Kalor lan gunung wetan. Delok. Nek Delok kuwi lho. Maneh. Gaya tok. Untuk Semangat ya kita Semangat. ya. Kita Ayo. keluarga yang semangat. Kare ngisi-ngisini aku kowe. Kok apa Cak Semangat Yuda ngono? niki. Kare ngisi-ngisini aku ning kene dadi aku bojomu aku kok kanggo ngisi-ngisini kok lho sedas sembodo dadi wong. Krukes lah kuwi. Ora sembodo. sik tok. Mela. Sini wong. Mela.
dijambak. Yo, Dang, ayo. Lambe, Yo. lambe apa rambut iso dijambak. Tanggung dhewe. Yo enggak, yo enggak, yo enggak. Oh ya aku mang lo. Belah. Semangat. Belah. Iya. Lar lan ketut. Lan kidul. Gara-gara kowe. Tumbasan pinten pemunyuke niku. Kok 50 Mas dengar bisa korban tak kaki. Yo, Pak Diken, yo Pak Diken. Kalimat liwat Mbak Diken Mas Yuda, yo berdua. Yo. Aja takon sesek susah song Yo Eka, tanah India. Rungokno, aku arep kembang. Yo yo. Tanah ya Oh, ora ora nganggo kok iki. Ora ranggo to. ora Kok nganggo to. iki ora gur kemajon nggon senggake tok. Iki raine barang yo untumu lho kemajon ora Mas. kok iso ngawur lho Iki ora untuk kemajuan. lah nyapa Raine sing kemunduran. Yo tanah Tanah India. Gumaliaring. gumelaring Gumelaring. pasne to dipasne Mesti. dipasne Gumaliaring. gumelaring Gumelaring. Utung wate. Kaya kaya canting jali. jane Yo. cangkem Ya ya Mbak Diken diteke. Monggo. Taman Sari Nusantara belambangan belambangan gumelare taman sari nusantara belambangan belambangan gumelare taman sari nusantara Monggo yo diaturke gerajakan, Con. Monggo yo. Yo. Alat banyote.
sisiran ambil Terima kasih matur nuwun Mbak Niken karo Mbak Eka. Malih pelok ayo.